Lho, aku iki harapannya ki jalan sekitaran kita sih ya malah kebangun kabeh ngono lho. Ya kayak tuwung, Megeri lah termasuk Kali Kangkung, terus Dungdi. Soalnya apa bro? Itu aset. Aduh duh. Aset segala hal. Ya itu aset ekonomi nih ataupun apa segala bro. Karena wong Dungdi Kali Kangkung iya toh. Nah, kayak kita ngonten lagi iki karo ngeterno mbok komen dong sik engko tak sepilo dalan serono sing ning tuwung sisan. Sepilo dalan tuwung kok sak kan ngidul tekan iki. Iki harapannya bos, bar kok kene kok Lebak, Kali Kangkung, Tuwung ya. Lebak, Kali Kangkung, Tuwung tak kon ndang ini iki lho belum maksudku ben menak kabeh ya tau. Kali Kangkung song ini bos. Oke, nah video lah ya modelnya. Oke bro, iki wis bar nek apa jenenge? Wis bar. Yo iki wis. Aku tak terno wis bahan mentong. Iki aku tak ngonten sik. Ngidul sik engko lagi ning Tuwung lagi balik rene. Ya Pak ngaret ning arep lho. Nah ini motornya. Garing sing kene iki garing kok iki. Nah, iki garing. Loh, yang sini sudah garing. Ketika terop-teropnya paling ku apa berdagang kan kayak ini bos. Nek larang-larang iso lagi seperti ini. Oke. Ya aku tak jablas ngidul sik kowe. Nah, jadi ngidul bolo ya. Waduh. Ngidul ngene bolo berat iki medan iki. Simpangan kono simpangan nek truk bareng. Piye terus e? Ana apa kene? Siap-siap. Piye kono salus teko kidul. Toh ngono, sak merono. Lah kan nek simpangan ngono terus piye lewatin ndi? Simpangan ambek truk ambek lewatin ndi gak yo ngenteni ya kae. Oh dia ngabuk. Ya salah delok. Bangun Kandani kok abu ayo sok melok kancane ini lho. untuk bayar sasi. Bayar ngono. Amin. Anten ya jatrai kudu ngono barang. Nggih. Lah berarti gak iso simpangan iki. Enek truk ngene iki lho
gas tas geng malah kita tas itu lu ngene iki bae lagi loh hau iki aku melipir lho bolo masamu iki lho enek mas bego iki lho aduh itu ngidole wis tekan ndi yo wah wis meneng apa yo ya wis halus oh yes materialnya wis turun sedaya tinggu aku langsung aduh marani gue komentong kita langgek wisatane langgek cara menone di kasar-kasare lagi FYP niki mentong tuh iya dah ngerti dhewe lek aku bingung kadang tak wet kadang tak anu ngono bro lha posisi sing pas karo Mas Hendro lho update nang ngidul dalam Rantino tak update no mau cor-coran aja iki sing proses ngecore barangnya itu ya tak update no iki bilang itu mau pengen proses lah sing jagongan karo aku mau Pak Pokeni mau mbak nih kalau sing enek PT rubuh lho lah itu ngarep lho iki mbak nih di mbak nih Pak Pokeni iya sing kene iki nek sing kidul sing gak talut ngono bro pondasi iki lho sing jeru-jeru nek kidul kan jeru bro memang jeru ini memang apa ya ngarani ya kalau jingga pondasi nak dulu ngarep bar kiwa tengen bener tengen kiwa nek bar kiwa tengen karo ngarep kae iki kan wis bar. Nih lagi ngarep kalau bolos saiki. Pekerjaane ning ngarep kae. Ngarepe dalam proses pengerjaan iki lho. Maksudnya iki dalam pekerjaan. Iki proses pengerjaane tinggal ae. Jadi ada pondasi ini dulu, ada pondasi taro-taro ngono kuwi. Iki lho, berarti dhewe lah ya.
apa ora ya? Ngarep kuwi ketoke, Bos. Loh, kayak bikuke leren ning kono loro. Istirahat di tempat kayak bikuke loro. Loro ning kono. Wes golo mungkin ini kene wes bar kabeh wis dengene kabeh karang ngenteni material teko kae kaya gerak nek anu ne bikuke sementara info niki sik yo jadi aku tak puter balik dan gentir review jalan menuju Telaga Tuwung nek untuk desane Bos Tuwung kuwi wis dicor tapi jalan menuju ke Tuwung kuwi wah engko komen dhewe ya. Kok komen Pak Bupati ini kan Pak Bupati sekarang ya, maksudnya siapapun nanti yang memimpin Jawa Tengah lagi ya berharaplah semoga 3 desa ataupun 3 desa lah oke lah ya Bro. Yang paling utama itu untuk daerah kita sini ya Telaga Tuwung, terusan Kali Kangkung, Dungde, Nglebak sampai Megiri Bos, ngono lho. Engko wis mending tak jamin maju desane. Harapannya kuwi lah buta intine kita sampai Megiri dan Telaga Tuwung. Itu yang paling utama, oke? Gas. Ayo, kita lanjut ning Tuwung. Ya, pasti disian aku terus piye? Pol pundi? Nembe dugi mriku lho. Mpun ngenten iki, mpun dialusne kantun ngentosi materiale. Nek kuwi dari Sergo. Mpun lho niku. Iya. Nggih gua niku to. Pasar Cori. Masa nggih? Iya. Pasar. Arep sekolah. Dari Masek kono le. Iya. Oh nggih. Bagian Tuwung. Lah pasar wis monggo ngetor bola bae. Tapi tak doi le dalane Tuwung. Nah. Lho, aku iki harapane iki jalan sekitaran kita sih ya malah kebangun kabeh ngono lho. Ya kayak Tuwung, Megiri lah termasuk Kali Kangkung, terus Dungde. Soalnya apa Bro? Itu aset. Aduh duh. Aset segala hal. Ya itu aset ekonomi nih ataupun apa segala Bro. Pokoknya wong Dungde, Kali Kangkung iya toh, maksudnya Megiri, Nglebak kuwi nak apa ning ndi maksudnya ya kayak nek bakul-bakul lah bolo, nek apa ning Ngawi, ning Randu, nek dalan ning ape iki kan sacet ngono lho maksudku. Ya ora. Ya aku ya sepurane ya bolo, maksudnya sing kaya wong Dungde, Nglebak, Kali Kangkung sing komen ngebak anu dikon apa-apa aku urung sorono Mas. Ya waduh juga ya iya ya aku ki orang tahu jarang lah rono dulu maksudnya kok nek wis enek wektu lah maksudnya sak wektu longgar sak udan-udan yo ngeri dulu dalane sumpah gak ngapusi aku udan-udanan dalane Tuwung ini engko tak sepeno sithik ya Bos gak usah teko kono maksudnya gak usah sampai desane nek untuk desane Telaga Tuwung wis jos dalane wis cor. Nah, ini harus iki bukannya semoga ya harus dibangun. Ini soalnya gak iya gak layak dan kok ini nek ngertine malah we di anu alah harmoni Kali Kangkung kok angel men Kali Kangkung terus Dungde Nglebak wis ngomorin bolo. Wi wajib harus ada pergerakan sekarang juga. Wajib ada perbaikan. Ini wis wajib. Lagi belum ono. Dadi ora salat tok Bos sing wajib. Yo kuwi harus wajib di dalan.
Jalan Dugde sampai Megeri, ataupun tepatnya Lemah Dubur sampai Megeri. Aku itu hanya ya untuk bapak-bapak yang di atas, saya hanya membantu apa namanya, menyampaikan suara rakyat kecil, rakyatmu ini, karena ini sangat butuh pembangunan segera. Delokno iki. Buset. Ngerti dhewe lah ngerti dhewe lah. Iki kasare to, udane wis seminggu, dalane ngecombange JAE. Wis terang lah seminggu lho, Bos. Dalane cek ngecombang. Piye jajan nek gak butuh pembangunan cepat. Tuwung lho ki. Nek aja tak maksud. Apa neh Dugde kali kangkung wis lihat Megeri. Saya neh lihat neh malahan. Ini kita opo. Celok. Ngerti dhewe lah ya. Oke ya. Langsung saja. Ngobar nek kita sebar bar langsung diproses nek. Proses harus di ACC. Amin. Kita hanya berharap pada yang di atas. Wes ya, tak kene sik. Tak puter balik. Stret. Nah. Yo. Bang, sate menro. Ora gewekno ning kok video TikTok sekalian. Dalanmu tuwung. Alah mandekne bro, ngecor waduh iki, mosok akar makur rono ya. Waduh belum ngecor ya. Karakter yo nek. Iki prosesnya ngebut, ngebutan iki. Oh. Bu. Lo sini sering kene. Tapi ki berapa sih? Bablas sih malah. Ya motorku. Apa nendi? Pacamu nek bagus apa nendi? Pengen munong kok? Munong. Ya anco. Tak. Roh anakmu yang kapok we. Wow, sembrono mencahi. Konten iki full ngetor dulu. Sorry yang konek potongannya sidik, terus tak skip tak nggo potongan TikTok.
Nah, iki sing untuk iki ben ngomong tipis boleh iki untuk dasaran iki dasaran. Lah sing wis rangkaian wesi kae ngono kae. Kok bar iki dengan iki terus rangkaian wesi kae ngono. Panas ya gue. Yang kita ketemu sama aku nih mau nih gue loh. Harus lihat gue sih adem. Ya nak ngomong berendong kan ngono. Gak roh. Entak bolo lagi. Entak. Ganti yang kedua kengko putar ke sini. Keluar. Keluar langsung masuk yang kedua. Berarti engko terus kene. Iki dibarno sik sampai kae to ya to. Iki kan ujung ning aku parkir motor kayak mau. Iki engko dasarane bar ketoke nek gak salah dilanjut langsung nenggok sing bagian ngetas bolo bagian SD1 sing jarine pagi mau. Mundur ya. Mulai aku mungkin paling teko sing molen kedua iki tok bolong kontenku ya. Maksudnya sing ketiga engko gak tak konten ke soalnya aku pengen usul mbokku. Ngewangi mbokku sediluk.
Ya aku gak berkata-kata bos. Iya iki aku tapi menikmati proses pengecoran iki ya. Aku ora nek kata-kata blas iki. Kok cara mono omongan bos. Kena suara mesin iki yo ora anu, gak krungu. Iya to? Ye. Ya ini wis laut bro, plang. Kayak laut. Alah disusul, kok tak susul nih. Kok tak susul nih. Dapat apa? Ya, semoga video ini kok iso wae bro ben iso teko kono. Soalnya iki aku yo melok ngepost mesisan dalan tuwung tendang sat-sat. Engko nek wis longgarne aku tak ning Dumdi Kali Kangkung. Lebak. Sekene wong. Biasane kene iki wong akeh golek wis produk sepi. Wis do ngalor ya ning lor TPN nek gak ngidul. Neng lor Jiliru le, paling sudah neng lor Jiliru. Yo Pak kowe yo urung mulih lho. Rongsak. Ayo balik. Entong iya. Endi mek entongi? Lha wong-wong iki yo karo mek entong. Oh lah yo. Lah pentol. Ayo balik. Cecitoke gorene ya. Wong sak tukono esmu. Ayo balik. Jangan ini sedang balik. Wis tok sak tas ya. Entek kowe cek banyune. Oh, tas lah kok. Gak kebos kete. Dipangan po ora ini. Yes, bro, jalan Telekom saya web. Dan jangan lupa tekan tombol lonceng supaya kalian tidak ketinggalan video saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini proses ngecorne. Ya wis teko kene bolo. Gak apa-apa, maju. Niki lho, maju kok.